Bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok nduk lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik jauh biyen. Nggih saiki. Saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati jauh. Diaturi mriki to Pak Igit? Neng. Nong. Kene nduk. Kene nduk. Panas melaku orang gowo payung Sandale malam nduk lintang. Inji sugeng dalu, selamat malam, Bu Limbuk, Bu Cange, Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam 12. ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Iya. Lah wadah lho, Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit ngene. Iya. Aku agak iki diundang. Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok toh? Oh, jarene bapake barongan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi, Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe ya, Pak. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Nduk. Nggih, nuwun Netake sewu Putra. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Iki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Lah, Siklik jemono. Lah kena Kami corona kami, disusulke mriko. Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kan. Di salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Aku mbiyen iyang lho, aku mbiyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, Kak ya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit ngono. Maksudnya iki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang jolang. Mbahmu wedok yo mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki Lah sakniki. umur 90 yo wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi Wah, saya? luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yo ngene-ngene. Alhamdulillah. Yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana, Mas. Sampai Buntu embang ya, Mas ya. Pol. Luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo kono. Ki mengucapkan doa apa? Iya, buat Rondok adik. rene. Nah, digandeng bae ben tenang. Alah, ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Ora apa-apa nek dirimu digandeng Mbah Kong kang anak awakmu tenang. Ngucapke napa, Nduk Lintang? Dateng Dik Isam. Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh, itu. Halo, Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti? Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis Sunat. disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. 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 Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Iya. Berguna Pinter. nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Iya. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, digandengne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Mbiyen kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning pasar Galdowo. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncekke sepeda.
Iku wis do seneng nduk saiki pasar Galdo dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono ku nduk. Oh, iya, Kulaan menang gedang, iya. kulaan apa-apa kok kene biyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing Kancamu sing kelingan ya ono, Cek. tesih kali. Sopo? Friend is the best makne legrek iku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu zaman biyen. Zaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki Mak to wah legrek. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora kok. Ya Allah, Mas. Saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang nduk lintang, nduk lintang. Nggih, niki Request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Oh, Sakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Perwoko. Nyuwun podang kuning Nyidam Sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. nek kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. Yoyo bitingan bareng Yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, kok Pak Eko Pak juragane Eko. Gasibu dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, sale rawuh. Jemblok community ya. Mas Jemblok Jemblok. ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Tunggu di bawah nih, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ora engko esuk lho, Dik. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nggih nyusul. ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe Nggih. Asmarandono. Nadian wujud temong peksi. Etok-etoke ya Jo, etok-etok iki lintang ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Lho, Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih ta. oh ngono. Bayo. Piye, Iki nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok astu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan ya ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindan sing siji ning karaoke nan. Lebih sinau Oh, nyinden. ngaten. Terus ya, Dek. Padhe jenengan lek mesem kok sing maju loro to. Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De Pak lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh Nduk Lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Jolang. Nggih, Oh, ya takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, Nggih. carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Oh. Kuwi. Ya, dina apa aja buka kursusmu? Nika bukae nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukae niku mau jam 8 isuk baik. Weh, jam 8 esuk nganti. Jam setengah songo. Aduh, kok sediluk men. Loh, kok Setengah songo sediluk men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Heeh, terus ki Nduk Lintang.
Dirayu Jo, dirayu Jane Jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek sinden ayu gek iki. Biasane matek uripe karo tewel ae. Nyepelekke tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sapa, tewel Mas? sapa? Ora ding. Kowe arep ndumuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketok ning kene sing ora setuju akeh jo rontok rono. Terus Ayo milih sing no apa sing wis pokoke engko gampang nek masalah iki. gino-gino. Halus, ayo nduk. Alus manis termerak ati Wis to, engko tak imbuhi 50. piye to iki Tur meraati terus karo Mbak Eni. ladalan Piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang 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 bareng lintang iru terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Mamang piye? Ngene Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja. Wong akeh. Kene. Bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk bareng. Ayo. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono ana wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Jaya. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok tapi yo kudune Ning kok yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. lah iki mau kok Oh, yo arep wis- sehidup wis- semati iki lho. mau wis ngerangkul-ngerangkul aku karo iya sehidup semati kan biyen saiki yo mati yo dhewe ngono. piye? Piye? Maksude ki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora, engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandrung Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kok kaya putumu dhewe kok. Iya, ya wong kandhani momong ki yo tuwek muring-muringan ae. Wah. Iya to kuwi. Syukur. Syukur. Iki mbok kenekno licet ta. Kok meperelmen nggonmu kok. Kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh, alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. Yo nangis yo Mas. Mangsane atiku gak loro lho padha Ati iki ning kene. Nah, Ati iki ning iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wis wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. Biasa wae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene nembang ki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. Niku ancen gawane pabrik lho Mbak Eni. Makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Iya. Lek sampean ngono iku ketok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Pranduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyopo? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak. Walah. Ngopo Jo? Apa?
Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu kok papat. Susu papat Lagi mbahmu kono. guri. Iki punuk. Tuku susu. Wo, alah gak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi Mek. Kok Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye Jok nek. Kok alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, piye Aku to? dhewe gu menuntung ngene kok gak candak. Jebul Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen loh Mas, enggak Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula Dipangkono. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Nah, aku piye? Aku Wis iki kok tak apa? awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian loh ning kene Mas. Santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati loh Suwen. Mas. Wi lara tenan wi mbake ni ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Endase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang-nembang. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Tapi alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene Ane piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men? Udah mlebu kebayak lho Pak. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksude Kurang seger piye aku? Lho, Mbak ini ya seger Kaya kok. ngene iki kurang seger loh. Lho, seger Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. seger. Kurang seger Seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu dhek rontok rono lah, sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyel nih kok. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpek ora karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Ah ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Lho, duwe warisan sampean. Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ora ndi apa-apa. Kok andik rone panggunge suwesek ora karuan. Nano. Iba bunga henga tiku. Sita apa ora to jane? Iki lho asamu ra. Ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding. Mas, sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. Terus kayak nembang itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombo ilate ndak to. Duke nggih kepengen nggih. Kepengen duduli nggih. Nun sewu nek kepengen nuthuk mangga lho. Debuke iki ya. Tombo Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdowo iki mesti. Tayupe cara Tuban. Oh. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane iki gerobokan.
Bukan terus. Nah, Pun teng setahun nggih. Nggih, wis suwi. Heeh. diulang tahun nih. Nanti Rono suweseke mbok panggunge. Ya, rasane Mas. Podang kuning. Coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning, gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik angger ora Eni isine-isine wong akeh. Halo. Oh, iya. Apik. Halo. Oh. Alah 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 alah. Jan kemuayo ya Mas ya. Yo narat dandan weli lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Ora maksude Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Wong nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli, kene. macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apa Lemah. Riasane lho nduk sawangan delok. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake Iki ngono? gak ngekres, iki trae kreasi, riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan-riasan? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas ngene. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek? Oh, dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Anten awakmu saiki sik enom ra kemayu. Alah. Ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok-peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, somben moro kali ombo nak sigit. Loh, Mbak Eni, nggih, badhe tidak putih Mbak Eni, badhe nyekar julang. Kanca kula lawas nika ngono aja. Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. Isih no. Kene awang sulane sih teteh no. Badhe tidak pundi Mbak Eni, aku muni ngono. Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki. Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup engko malah awor. Urukan kok awor. Lah piye yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gubuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Ya, buka bonang Mas Sigit. Gunan. Mbak Eni Wulandari Amiwiti.
kaya ngene mondok lintang Kairuni tayub cara daerah kene. Anjing, Ngono. sae ya Mas ya, apa enak ya Mas? Ayo mulane. Cemengkling. Ora sah ndang kondur nek prei ning nggonku wae. Kursus nyindir. Kursus nyinden. Ayo sembarang pokoknya sing penting ben kenal budaya kene. Oh iya. Sesuk main teng pundi to, Nak? Kula besok di Kediri. Alah aku prei. Prei kene Prei kok bangga ngono ki. Ya sesuk mancing karo aku. Baik. Dia nek mancing. Sudah best friend ya sama Yes, Bapak. that is my friend is the best. Ya, ya. Okay. I'll speak English. Yeah. Oh, you all speak English? Yes. Eh, Alah mesti apa ngajak tenan iki ketemu. Hah? Ngajak bahasa Inggris. Sok ben nek kuliah teng pundi kira-kira nok kira-kira yang sudah ada planning ke depannya kuliahnya. kuliah pengen di UNESA Surabaya. Insya Allah Enggak tapi. apa-apa di sana jurusan gawe granat itu. Muridnya Mas Joko Kayak Porong. granat. sampean. Sama di orang kayak granat. Apa juga seni ya? Apa hasilnya Pak Jolang membuat granat? Nanti bisa meledos-meledos Oh ya. gitu. Oke. Sudah Nggak apa-apa. meledosin apa aja? Semuanya teman-teman sudah kebeledosan termasuk rai saya ini ya. Wong edan. Layak nggih, kados ngeten iki nggih Pak nggih sakniki Ini nggih. Mas Jul yang menika ditresnani Piyai Galdowo. Wah, iya, Nggih. betul sekali. Dan malam hari Alhamdulillah. ini Nduk niki di live streaming YouTube ada 12 channel secara serentak. Wow, luar biasa 12 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Aji Mangkara, Juve Multimedia Record, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jogja Live Streaming Official, Sinden Gemau, Wah. Jack AV Multimedia, Jawa Pride, Syuting Panggung Jambi, Sumatera kono. Wah, luar biasa. Pak Agus banyak dan Mbak sekali. Pipit sekarang dikenal seluruh dunia. Ya Mas ya. Iya. Dan 12 channel loh Mas. Iya. Rukun sekali nggih toh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini karena suka Suka nguri-nguri nguri-nguri budaya wayang. Aku juga suka tadi. Iya. Pas wayangnya Pak Sigit keluar tadi loh. Mas metu apa? Yang wow loh Pak. Sing wayangnya ndase. Oh itu. Pak Sigit sih sudah biasa di wayang-wayang no. Oh ngoten. Joget-jogetannya itu. Unik loh Pak De, lucu. Lucu Mas ya. Iya lucu. Nanti tak bikin ke di rumah. Oh, nanti dibikinin ya. Iya. Nanti wajahnya aku ya. Nanti Yang malah- cantik ya. Iya nanti tak bikinin yang asli. Yang asli piye iki? Wayang sing- Piye iki kira-kira? Sing asli wayang. Coba Nduk bawa pelak Nduk. Oh nggih. Ditanjake sing kaya tak warai wingi. Anjing. Kapan ya marai ya? Ya Wong mbok Allah. warai nadane dhuwur kok dadi selereng ngono lho Mas. Sampean. Momo nem. Momon. Kene digandeng bae ben eling Iya. saire. Sembah nuwun disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca-kanca CFC ingkang ngubar sedaya. Mbak Mbak Ira. nuwun Pak Eka, Luar Pak biasa, terima kasih. Sisien. Mas Rizky Semarang, sembah nuwun Bapak Kembar. Oke. Pak Waris Sugiono Surabaya, salam nggih kanca-kanca sedaya, nggih Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Wanto, Mas Jemblok ST, Mas Yaya Bitingan komplit. Sugeng Mresani komplit ya Mas. Komplit tuh. Nggih, Pak Afif Pasean yo nyimak, disusul saka Lampung Mas Agus Kentus. Weh, oke. Mbak Ganesa nyusul. Bawane napa Nduk pelak Nduk? Bintang tamu disampeyan Pelak. didanjangke. Pangkur yo kena. Oh nggih. Pangkur ae nduk mbah seneng. Mbak iki lahir lu. Kangen ya Mas ya. Lah, Kangen. Nah, ya kayak Lu momo lu. Tapi gak kangen karo Mas Jolang. ya ora apa-apa, sing penting ibumu. Sing penting iki ibumu kudu ngemban dawa apa awakmu kudu ngoten. sendika. Loh, Lho ibu karo bapake Nduk Lintang iki setiane ra karuan aja. Wiwit cilik biyen digoncake sepeda motor tekan Banyuwangi nyusul Mbah Anom Suroto. Mas niku. Tekan di. Lah nggih sampai batuke kula belang lho Pak Igit niku. Lah iya. Coba-coba Jan- ningali sing- ningali. Lho ya ora saiki Mas. Biyen sing putih mek nganune to, apa jenenge? Oh. Kene iki separuh ngene lho kaya Separuh. bendera apa jenenge Mas? Oh, alah iku kakean bahan mulane ning bathuk ngono kuwi. Bawa pangkur, bawa pangkur. Kangen. Kangen
Kelas loro SMA pinter, nanti puno anake julang. Ada. Lah pripun? Kelas 3 SMP kok dadi maling. Alah, wong setore yo ning Pak Igit kok nduk. Pasem. Pak Igit kae urung Lho, para dalang sampean urung laris kae yo maklar ngono-ngono kuwi. Cah-cah yen Nanung mung sliramu kang dadi telenging hati. suaramu wis apik. Anu nduk rondok medun gen rondok lega. Pripun Mas? Rondok lega. Gendang. Nggih. Gendang. Nah, ning kono ketoke sesek. Oh, nggih. ngono. Iya, Nggih. Mas. Golek sing longgar-longgar Golek ya, sing Mas. longgar. Oke. Wong usaha kok, Mas. Kok ya piye to, Mas? Gimana perbedaannya, Mas? Ya beda ado nduk ngedono awakmu kaya dening nampani widodari temurun saka Wiyati. Wah. nek ngedunke Mbak Eni. Ngedulke Mbak Eni kaya Pripun? ini. Bak truk dibuka isine terus Ya Allah. urea TS kae. Aja sia-sia to, Mas. Ora panjenengane ki anjen ya kuwi kono. Ayo, bajulke nembang tuh. Mama. Wa selawe sanggan kenanggan. Wae penonton kok nyuwun jenengan kok ning dhuwur ae. Oh, ning dhuwur. Yo. Penonton ting dhuwur mawon Mas Juna. Piye to, Mas? Lah penonton ki ya dituruti to, Nok. Muntir sampean, Mas. Nggih. Mbak Eni nyuwun ning ngisor, Jo. Kan nyeblok dhewe kan. Lah ngono ya. Sliramu tansah ngelilita Pertahanke nduk kepinteranmu ngene iki pertahankan. nggih siap. Ben iso dadi dalang payu. Oh nggih nyuwun dongane Kakung Eyang Kakung. Oh nek pacar. Nyon tambahi pangestu nggih. Iya. Engko anggere pacar. Eyang Kakus. Yang bagus. Iki warah-warah iso ngono lho. Cah cilik lho iki. Engko nek kadung kedelarung terus yang bagus Ewang Kakus. Yang jumbleng Kan ngene aja. anak kecil tuh pelo-pelong lho Mas Ilate. Nah, Ngelingono nalika dinaka pungkar. yes, landuk. Seliraimu. Wah, mak cangik iku ya. Wong kene iki aku iki kok aja ngantek salah sliramu. Oh, nggih. Cangik iki ora patek paham. Oh iya ya. Sliraimu. Iki sing mbok tut sapa to, Nduk? Sliramu. Weh. Sliramu nate ngendika Nah, iki pungkasan iki sing hati-hati kok tak warai mau yo. piye Nenonane, ayo. Kata-katanya apa? kata-katane Wong marai kok nganggo kata-kata neno-neno. nada. Cakepane lho Mas, samu aku ora arti apa piye. Tresno lair. Iya, iso. Alah kene ku cuma piye ya emoh ngetok-ngetokno. Oh, Iya iso. Heeh. Tresno lair dalam alah. Iya. terus sing Kowe iki endi mau bocahe? Iki apa? Tresno lair terus sing ayo kaya sidik sore mang ya. tresno lahir terus sing
ibumu mbiyen ya ngono, tak warai Pripun? alon ibumu mbiyen iki. Ngantek saiki ra dadi-dadi. Ya mergo alon-alon kuwi. Iya. Lagunya Alonan. Lestari ya, Dek? Anjing. Ah. Lestari. Iya, Lestari. Buka saka dram Mas Joyo. Mas Jaya, semangat Mas Jaya. Iki mau pas. Oh, alah iki mau pantesan biasa. Soalnya kayaknya tuh Mas Jaya itu kurang tidur, Mas. Ora wong terakhir dope ngono kuwi. Matanya ini hitam-hitam. Ora terakhir. Mata panda. Kuwi ireng sak kojur awak kok dicampur-campur gitu. Iki piye to, Nduk? Walah tak kira ya kurang turu loh, Mas. Oh, alah biyen mantenane prewedding pramuka diarani tukulan cikal kok. Loh, masa, Mas? Yo. Doyik omongane elek. Penyakitan jarine. Matanya. Kuwi nganggo celak wong Mas Joyo niku berai. Ambak Alah, pembeduk. Ini tadi make up gitu tuh, Pak Igit. Iya, ambak nganggo nambak pembeduk iki sadurunge nggo blangkon iki wedaan sik nganggo celak ngono kuwi. Wah, berarti sete encen ngono ya, Mas Iya. ya. Iku jenenge Setnya. wedak bleduk kuwu ya iku, Nduk. Doyik elek dandan mayit bae ngono. Wong solo. Mas. Padahal iki ketoprakan ae kok. Cah. Manja ing noprak. Enggak, aku rasa dadi drami lah wingko. Iku jenenge ora dandan mayit, pedak sandi olo yo. Ora. Tenang Mas Joyo, Oh, tak sete bilani Mas maghrib Joyo. berarti Mas ya. Nah, jenenge nuansa magrib ngono kuwi. Yo, Lestari. Nah, iki nek ora ono Mas Joyo ora dadi. Wah, Jajal Mas Joyo mantuk kok tetep jalan ayo. aja. Salin sama Ya, kuwi Ayo, wedi salin. karo Pak De Jolang kuwi. Salin. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Enggak tahu. Wedi karo kowe, So. Heeh loh, Mas. Wedi. Pak De Iya. Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Ya. Heeh. Oh, ditanyain namanya ndak Sini tahu. dulu mamanya belum tanek kok ya. Biar keliling anake apa Ya, mamae? mamanya. Ya. Sini namanya tidak tahu. Terima kasih ya, Adek. Bocah kok gantenge ngono. Kaya cilikanmu yo ganteng jare mbokmu biyen iku udang ganteng-ganteng dhewe Iki ngono. Pak Ikit. Ganteng tenan ya, toh? Ganteng tenan, ganteng-ganteng. Mbokmu ngudang ngono. Oke. Terus Barang sekolah ya tetep elek dhewe wae. Awar kancane. itulah bentuk cinta kasih sang ibu terhadap anak itu. Oh iya Pak Iya, Ikit. betul. Nadyan to mrongos kaya kuwi yo dialem ganteng-ganteng dhewe. Coba. Nggih wong anake kok, ana anake kok merangos-merangos dhewe, Cuk. Merangos ora ana. Ibu itu wanita pembohong tapi wanita yang paling dicintai seluruh anak jagat raya. Iya, Amin. betul sekali, Mas. Mangga lho, Bu Pipit, mangga lho Pak Agus. Nggih, monggo Ibu Pipit dan Mumpung Bapak ketemu Agus. karo Dik Lintang, Pak Agus kali Mbak Pipit mbok bilih ngersake lagu. Munggah. Nggih, Nggih monggo. diaturi nek Katuran kersa. munggah. Monggo nggih. badhe katuran Mas minggah. Agus, Mbak Pipit. Nah, kersane awor kanca-kanca mlebu teng media sosial YouTube. streaming YouTube. YouTube. Mas Agus dan Mbak Pipit. Iya, Iya, Katuran 12 bersih. YouTube. Monggo, Mbak Pipit. Mangga Pak Agus, Mbak Pipit mangga. Mangga Mbak Pipit. Monggo Bapak Agus dan Mbak Pipit. Boleh naik ke Kalian mbaknya itu. Sapa? Pipit. Mangga Pak Agus. Mangga Mbak Pipit. Monggo. Kak Pak Agus nembe tindak mriki. Mangga Mbak Pipit. Mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga Mas Agus. Mbak Kong mangga lho. Monggo Mas Agus. Kalian Mbak Kong Mbak Bila Kerso. Nggih.
Lho iki lho, Ja. Nalika paring dawuh wayangan Mas Agus ki pinten Pak Sigit sementen. Mas Agus blas ora ngenyang. Loh, nggih toh. Sing ngenyang Mbak Pipit. Oh, dalange salami. Aku mau tangga. Ampun, niku mau ampun ping 5 salaman karo Mas Agus. Terakhir pripun Mas Agus bengi iki kok sing rawuh kok pirang-pirang nika. Pirang-pirang jan. Dos pundi perasaan panjenengan kek rawuhe pangestoni putrane jenengan. Nggih, pripun Rasane Bapak Agus? pripun? Pun? Rasane ndredeg, Pak. Nggih, santai wong dalange pun dibayar kok nggih. Nggih. Wong Mbak Pipit ora ngentekno sing dikempit niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Lek Mbak Pipit pripun raose manahe Mbak Pipit? Pripun? Meni piye, Ja? Pripun Ibu Suarane Pipit kemresek kok gimana? iki. Oh ngene iki malu loh Mas, isin-isin Ora jenengan. apa-apa pun. Lah nika gending sing paling disenengi napa Mbak Pipit? Nggih, napa? Oh. Gending terserah Mas. Oh, iku Piye sing- wi lagune ya Iku Mas ya? lagu sing paling ndek. Ndek ya. Kok iso ndek, Piye Jo? piye piye. Lagu terserah kan Piye sing judule jajal? pasrah gitu lho. Di pasrah piye? Pasrah ya nyoh. Benar. Nggih. Pak Agus mosok mboten gadah lagu-lagu napa ngoten lho Pak. Nggih, monggo Bapak Agus ini. Niku wau mbae pesen lagu Roro Jonggrang. Nggih, Mbak pesen lagu. Cocok. Jonggrang. Nggih. Lah Mbak pun pesen lagu, mengken dipun aturaken sembah nuwun Pak Agus. Nggih, Mbak menawi Pipit. Ibu Pipit mboten ngersakaken tembang. Idem. Nggih. Oh, piyayine manutan kok, Nduk. Manutan Nggih, ya, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mungkin kula puter nggih, sembah nuwun lho Mbak Pipit niku sewu niku ajeng tinggi napa niku. Alah, alah, alah. nyawer, Mas, ki kok dhewe nyanyi sik wi kok Oh, metu, iya, Mas. Sembah nuwun lagune Roro Jonggrang. Sing nyanyi Nduk Lintang karo Mas Jolang. Oh. Wah, podang kuning malih, Pak. Sik Nduk iki ora tak jelasne. Piye-piye, Mas? Ngapunten nggih, Pak. Rada butek kancane. Sik Nduk Lintang Kairo, gentenan nek omong karo Jolang, Nduk. Meneng iki engko ngene kowe ngono mah ora dadi iki engko. Piye Pak? Podang kuning munggah kabeh. Lho piye? Roro Jonggrang munggahe Roro Moto. podang kuning. Nah. Jaipong. Lah sing jaipong ni malah ora melu ya, Pak. Nggih. Liyane Podang Kuning wis metu maksud Ya wis Roro Jonggrang ra. Roro Jonggrang request Mbah Kung. Nun sewu mboten kemringet ta teng panggung. Wah, wong niki pun jenengan tebas sampe diapa-apano karek jenengan iki, Pak. Wilayahku dhewe, Pak. Lah nggih wilayah itu. Ya ngono lho, Mas. Wis rada ape dadi, Bro. Ditebas Mas, ditebas kabeh sak gulune Jolang. Mas Agus ngendikane wilayahku dhewe, Mas. Lah, siap. Roro Jonggrang ya, buka kendang, buka kendang. Yo. Yo. Mbak Pipit dan Pak Agus. Goyang Mbak Pipit ya. Pun saeneke mawon. Suwun Mbak Pipit. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur nuwun. Ora mokal aku manandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jago Bandung kowe ajaku malungkung. Bandang iki kanggo durung rampung. Welapati Kang Mas Prabu Kupala kang Sedo labuh ing Segoro tobat tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen kandung lan
jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe hati sekti Pandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut karma Candi Sewu ayo Mas Isan ayo mriki Mas Isan ayo mriki panyuwunmu ayo Mas Isan ayo Monggo adik kesini adik. ayo mriki ayo karo Masih Terima kasih. Terima kasih adik. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenang Terima kasih adik. asmaran waspa ayo Mas Isan prajuritmu kalah perang ola kowe dadi wanita boyongan ayo ganti balitang Joko Bandung kowe aja kumalungko. Perang iki kanggo kuturung rampung. Belopati Kang Mas Prabu Kumala. Kanggo Kang Serena kaputing poros. tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen andung latake jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut karma kok Bandung Aku duwe bapana Candi Sewu sawengi kudu dadi. iya Jonggrang panyuwunmu tak turut wah Matur nuwun Mas Agus Mbak Bibi. Matur Nggih. sembah nuwun Pak sangat. Mbak Pipit sampun. Mbak Pipit, Mas Agus. Pak nggih, Pak Agus. Matur sembah Nggih, nuwun, nggih. sami kali Mbak Pipit nggih. Padha. Dewa Sukata marang soreng prang ngudani arum-arum danung awiyat Narada ngepalani ong Cawata suka mulat solaing priraseksa
solae wri rasa aksa nika kula tingali dampyak para dewa-dewa semene ajeng mejahi kula. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku wis diparingi tanggung jawab kelawan Kanjeng Rama Badranaya Bagong. Kowe tetep dadi kadangku, kowe tetep dadi dulurku. Sing jenenge dulur kuwi tega larane ora bakal tega patine. Terus kersane Aku sing bakal jumangkah, ulun pribadi kang bakal makarti. ning masa ya kostume ndur kaya ngene perang apa ya nyaman apa ora sumuk. Salin cara kasatriyan. Mangkahang grus-grus sumbar Lindo katara bumi kunjing Kumaludo guntur kalato Hong ilah ngawik namastu namasidang ndak waspadake iki Kakang Kamajaya. Kowe sumingkira Kakang panjenenganmu ndak aturi nyingkrih sawetara. Dagelan elek sing jenenge Bagong gawe wenar, gawe gendra, gawe geger ning repat kepanasan Suralaya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Yayi Bathara Indra. Lamun ta jeneng sira gelem glijah kanthi nalar sing genep. Bagong kayektine gegayuhane luhur lan becik sing kudune para Jawata ki ngayomi merga Bagong kae bakal nuntut adil lan uga mbesmi marang angkara murka ing mapan ana kahyangan Tejamaya. Mula ripalungguhan iki padha-padha putrane Bathara Ismaya mesti wae Kamajaya mbebantu. Yen ngono ripalungguhan iki nadyanta padha-padha dewa ora bakal rukun, tegese bakale pecah. Merga paugerane beda yen aku jiwaku suci ning kowe semune dikemuli karo angkara murka. Wah, njaluk radawa umurmu. Sikropala kang tumingal sampun samya matali Kaget pilateng kotok
Longko parung grodel jaringamu Kakang Kamajaya.